Kayak konten aku sih, Pak. Kayak konten. Dan kemudian Kayak kontennya kemudian. Wong ra digawean kan ngene. Ra digawean kan golek gawean kan, konten. Rental. ayo kok angkat menganu. Ini konco. Hah? Ini konco. Ya, angkat aja.
kosong. Aman kiri. Kene iki memang ra diaspal ya, Pak. Betul. Udah cukup bergawe dalan ngono. Alternatif. Dalan paten kok di HI lho, dari warga. Oh, Mas ini memang ora dalan. masih tanah ya. Kan ana jurusane, Pak. Ini wong kampung ngono kok. Heeh. Jadi nek gelem gawe dalan dhewe ya wong kampung kono. Diplester to kanan kiri sak mantok wae sapa jenenge iki. Sak kendaraan to. Masuk tanah perumahan aja dengan ini ya.
Kaget aku. Ini rasi di jalan ngono ra wani. Masuk ya. Sing ra di jalan sing nek wong liya ora bakal wani ngono. Biasa ya kan biasa. Tenang kabeh. Paling sekali sapa mah tenang kabeh.